banyak saking sasor busono kang samil mampak potrek papan panderonco. Nah puniko candrane dinik poro kadan putro artine trongo kang sami merasuk busono kang prajerita kadek kemubiar busono rio cinondro saking pandro cemelarat yang cinondro ngat yang lintang bimo sepi. Thank you.
kok kape dening para kakang putra Handi Tetro kemlasu Kusono kapracita. Cinondro saking Pandro jempolor candara ningkatya lintang Bimo Sakti. Oh,
Nuhun inggih. Ngaturaken dumateng para kadang sedaya budaya kagung dalam cinta satriya rumatan. Mereka barisan ini tining para kadang putrong kebarengan godo kemang jajepun nom tenom sak kembaran. Ega kebarengan prajurit saking pantarangin prajurit para berjok lono seman duno kepegal tining para pucaling serbisa kembaran. Para mila kata sebetiki para hibun. Ini kita sarga ngaturaken sugeng pinara sugeng barisan ingat tos titipun anipun pagedaran. Ing pasono para tanto monyu wijoyo putra lomaksono makito ing paris. Bayak, bayak siap, siaga. Oh.
Thank you.
gunung. Kocap kacerita menitih turung kukang sami merasuk di sono kabaran cerita. Dampiak-dampiak cemplorot candrane yang cinondro katyo selo bleki di katon kububiar. Katon kububiar busana niru cemplorot candrane yang cinondro katyo lintang panjerino. Iya cinondro katyo selo bleki di selo kangaran matu bleki di kangaran sebut kang katingal perampok running. Anggen pun tening para kadang putra gambaraken prajurit saking bantarangin prajurit putra Braja Kelana Sewandana kang rikala semanten wontenaken arah-arahan saking kutha bantarangin. Ekang cimudul wantenipun Raja Kediri ekang kadherek dening prajurit 144 jajahipun kang sami nitih turu. Ekang dipun bandhingani dening para Braja Kelana Sewandana kabekal dening sakwernane kewan alas ingkang sarta galak. Prabu Celeng Srengi Sambadriya Balan nak orang yang bakal Jaya Wijayanti Jaya Kanan Nembur Suprasto Dining Pangasuni Ayu Rai Kales Saking Sambi Mono Nyumwi Jaya Putra. Dwi Jaya Putra Prabayo Prabanira yang celeng sepi raksasa miring tamanten topeng para Braja Kelana Sewandana ingkang tuku sebaring ayu Dewi Sangga Langit ingkang coreng cerita kedah sesat perang tandhing pepasang perang raja sewu negara. Thank you.
apa kredok? Thank you.
sami teuri uri bareng lestari budaya raja wi Gusti engkang monggo ora engkang tansah kita tansah ojo lali nanging ojo amung sak wiyang-wiyang nyuwi Jaya Putra nyuwi Jaya Putra sabi kalo Nyumi Jaya Putra super kepuh tanjung anu ngajuk kita kan roh
prit kentil menclok neng witing pari. Thank you.
Dengar kembangnya
permainkan hati yang jatuh cinta. Kau tega men dua dengan jompo jerami selain potong retine nangin ngopo korang bapatake diucapkan kembali selamat siang menjelang sore kawasan Sono Ageng Prambon Nganjuk Jawa Timur Indonesia. Di momen kesempatan sore hari ini tentunya dalam rangka gebyar setegah bumi untuk kawasan Sono Ageng tercinta, kehadiran dari keluarga besar Nyuwi Joyo Putro yang hadir dari kawasan Sumber Kepuh Tanjung Anom Nganjuk sore hari ini. Atas mitra kerja yang sangat luar biasa ada Safira Proposindo, terima kasih banget luar biasa di momen sore hari ini. Kembali taturkan buat panjenengan semuanya, tentunya bareng diva-divanya Indonesia, juga sederetan artis Jawa Timur untuk memberikan spot yang terbaik untuk kawasan Sono Ageng Prambon tercinta. Ayo dikasih kembali all artisnya, Nyuwi Joyo Putro.